Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara Bapa Begawan Durna Paman Senguni kula wonten pangendika ingkang adhawuh Nger manimbali ingkang Bapa kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun animbali ingkang paman ing kepatihan tanpa guna Suyudana handarbeni para sesepuh pinisepuh sing kudune bisa nyuwargakake marang Suyudana lan kabeh para kadang Kurawa. Ewa semanten dinten kalenggahan punika gagar wigar tanpa karya. Nuwun sewu nggih, Nggir. Paduka ndhawuhaken gagar wigar tanpa karya menika bab menapa? Oh, inggih kula cumadong dawuh, Nggir. Menapa kang dados darunanipun dene Paduka, Nggir? Anak Prabu Jaka Pitana paring dawuh ingkang kados mekaten. Bapa. Alalantaran Paman Harya Sangguni sampun bedodok dada kula marem sajroning pikir
Awit Paman Sengguni sampun nampi dawuh jengandika Bapa Durna yen dinten menika Pandhawa badhe dipun singkiraken langkung-langkung pun Bratasena. Nalika Bratasena ngangsu kawruh ngudi ngilmu kaliyan jengandika Bapa Durna, Bratasena dipun loropaken, dipun cemplungaken wonten ing samudra ing pangangkah sageta dumugi ing pecah. Ewa semanten. Bratasena ora sirna nanging malah jaya. Ketitik dinten kalenggahan punika wonten ing Sumurumbul Jalatunda inggih ing Arga Kaelasa. Bratasena madheg pandhita peparat Begawan Bima Suci. Lantaranipun Bratasena anggadhahi ilmu lan kawruh menika namung Bapa Begawan Durna. Mila kula nyuwun kanthi sanget saktenane Durna ki tresna apa ora karo para Kurawa. Risang kapirangu renangkul kinempit kampit doh sang retnaning bawana Iwo ki tukang walang ati yo ki tukang nesing tias yo ki tukang kutu kering kula bali sepisan malih Begawan Durna menika tresna kaliyan Kurawa menapa tresna kaliyan Pandhawa. Nggih, rikala semanten ingkang bapa ing Sukalima menika tresna kaliyan Kurawa, Paman Sengguni ora usah kandha. Ora usah melu-melu omong. Iki perkarane Suyudana lan Bapa Begawan Durna. Sengguni diam dhisik. Inggih. Kula namung nerokaken dawuhipun ingkang bapa rikala semanten. Lho. Inggih, Nger. Menawi paduka angger anak Prabu Suyudana mundhut pirsa sambung rapetipun kaliyan anggen kula budidaya. Rikala semanten Bratasena kula cemplungaken wonten ing samudra. Supados ngupadi tirta pawitra mahening suci. Menika namung sarana anggen kula badhe nyingkiraken Bratasena. Jalaran kula ngertos yen kula menika sandhap panguwaos paduka angger anak Prabu Jaka Pitana. Mila lair batos kula menika tresna kaliyan para Kurawa. Ning nyatane keneng apa Bratasena ora sirna. Dicemplungke segara yen wong lumrah. Mestine wis kasiksa, mestine wis tumekaning pati. Nanging Bratasena tetep jaya. Nuwun sewu nggih, Nger. Menawi kula dipun lepataken perkawis menika nggih monggo. Nanging kula nggadahi dasar kula menika namung ngupadi srana, golek cara mrih patine Bratasena. Nanging perkawis pejah gesangipun manungsa menika dede garapane manungsa. Manungsa namung saged budidaya lan ngreka daya. Nanging perkawis pejah gesangipun titah menika gumantung wonten ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Tigang perkawis manungsa ingkang boten ngertos sepisan tumibaning rejeki
Ingkang angka kalih tumibaning jodho ingkang angka 3-nipun tumibaning pepesthen. Dene yen anggen kula mbudidaya, mrih Bratasirna menika saged sirna, ewa semanten piyambakipun tetep jaya dipun paringi kawilujengan. Menika sampun lepas saking kula. Bapak Begawan Durna tenane pun budidaya. Sampun nggih, sampun. Kula kandha kaliyan Adipati Senguni. Kula aturi matur wonten ngarsa paduka yen perkawis cara mateni si Bratasena kula duwe. Nanging perkawis pejah-gesangipun manungsa menika lepas saking kula nggih. Tetep Gusti kang ngakarya jagat. Bebasanipun dipun brondonga mimis sak gudang. Nanging yen taksih pinaringan kawilujengan tetep badhe nampi wujudipun keslametan. Kosok mangsulipun senadyan to mung kendelan kewala nanging yen titi wancinipun pinundhut dening ngarsane Gusti, manungsa boten saged obah. Turta boten saged selak. Pejah gesangipun manungsa menika boten saged dipun undur lan boten saged dipun ajokaken. Sedaya menika tetep wonten ngarsane Gusti. Piye Paman? Napa? Bapak Begawan Durna oleh kandha kaya mangkono. Inggih, menawi dipun etang pancen mekaten. Ning ngaten lho, Nggih. Perkawis srana mrih pejahipun para Pandhawa langkung-langkung nyingkiraken Bratasena. Senadyan piyambakipun taksih dipun payungi dening Gusti kang ngakarya jagat bebasanipun. Kula nyuwun paduka sampun pedhot-pedhot anggenipun badhe budidaya mrih sirnaning Pandhawa. Dadi tetep dibudidaya. Inggih. Iya, yen kaya mangkono tak esoki, Bapak Begawan. Kula wonten dawuh. Wonten ing ajeng kula sampun matur. Yen to Bratasena ora sirna nanging malah jaya. Kepara dinten menika piyambakipun madheg pandhita mapan wonten ing Arga Kairasa. Inggih wonten ing Sumrumbul Jalatundha peparat Begawan Bima Suci. Kathah para murid, kathah para siswa, kathah para cantrik ingkang sami ngangsu kawruh ngudi ilmu kaliyan pun Bratasena inggih Begawan Bima Suci. Lajeng kepareng paduka kula nyuwun kanthi sanget Bapak Begawan Durna sageta nyingkiraken sageta nyirnakaken Begawan Bima Suci ingkang mapan wonten ing Arga Kairasa inggih Sumrumbul Jalatundha. Kanthi dasar Sumrumbul Jalatundha menika taksih wewengkon negari Ngastina. Mila kula rumaos goreh, kula rumaos rungeh. Anane Begawan Bima Suci mboten tentrem rasane ati kula. Menawi kepareng paduka mekaten kula namung nderek. Dimen dipun sekseni dening Adipati Senguni kados pundi anggen kula badhe nyingkiraken pun Begawan Bima Suci, Ger. Ya, Paman Senguni wonten dawuh Grit lampit brungkat kimpul sepirangan para wadya bala nderekke tindake Bapak Begawan Durna anggone nyingkirake Begawan Bima Suci. Cetha kuwi pun Bratasena ya Werkudara. Kawula nen ngesokaken dawuh aja nganti gawe wirang swasana. Tetep gawenen gondo arum swasana negara Hastina. Kawula nen ngesokaken dawuh.
sumurumbul Jalatundha ing pertapan Arga Kaelasa. Dasar papan miring minangun padukan wijang gumelaring pasabinan dalah pategalan senadyan amung parijata Sukanandi dudha ngasak miyang randha menter parandene ketingal hasri kang sarwa nyang semaken desa ngadesa taksih kinemulani jeming Karang Kitri kawistara kambil gading musmanding kambil ginjah anggedabyah pisang ambon sanggon-gon gedang raja turta kathah para kawula ingkang samiya angudi kasarasaning sarira sinten ingkang mapan wonten ing pertapan Arga Kaelasa katon ngregemeng Yayah Lintang Bima Sakti Hanwak tutuking naga nenggih punika ingkang winastan Begawan Bima Suci glewu-glewu kaya golek kencana nalika semanten hanampeni Praptanira pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman minggah wonten ing pendhapi pertapan Arga Kaelasa andadosaken ngungun raosing penggalih Sang Bima Suci mila daya-daya giya ing acaran pinarak wonten ing pendhapi agung pertapan Arga Kaelasa kaya mangkono alon wijiling pangandika Sang Wikudibya Begawan Bima Suci kalian pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman
dan sembah nireng ulun kapurba risang murbeng rat sahananing kang den kanang sih masih ring dalahan yen kanang memudweng hari ratune ratu utama patihe patih linuwe pranayaka tias Raharaja panekering beje parandene tan tadi paliasing ngrari pati beda-beda haradane wong sanegara jaring paniti sastra awarasung pepeling Iwa Duh Gusti kang Maha Suci kang sifat welas lan asih
Kula nyuwun kawilujengan karahayon keslametan mugi tansah mayungana sagung dumadi. Yen ora kleru saka panyawangku sing katemben praptek ana ing arga kaelasa kene. Ora ana liya kejaba mung Begawan Anoman. Anoman apa padha winantu ing karaharjan praptamu ana ing arga kaelasa kene. Lah wala dalah. Ya. Adikku Di. Bratasena ya Werkudara. Tekaku ora ana alangan sawijapa kalis ing Sambekala. Dina kalungguhan iki ngungun jroning ati dene sira madeg pandita ana ing arga kaelasa kene peparat Begawan Bima Suci. Anoman ing kene ora ana Bratasena, ing kene ora ana Werkudara. Nanging sing ana Begawan Bima Suci. Lho. Ngono? Kaya mangkono iya. Mengko dhisik. Bedane apa Werkudara, Bratasena lan Begawan Bima Suci? Ing mangka miturut pamawasku sira bebasan amping-amping ana nggunakake Gunung Arang Kepitu. Aku ora geseh paningalku yen sira kuwi Bratasena. Nanging keneng apa jeneng sira dadak ngandhakake yen to Bratasena ora ana sing ana Begawan Bima Suci. Bedane apa? Anoman papan nggawa empan ana beda lan pilah-pilih dhewe. Yen Bratasena ya Werkudara kuwi satriya ingkang ngudi marang katentremaning praja mbetengi negara. Nanging yen Begawan Bima Suci sawijining pandhita lepas saka satriya, lepas saka angkara murka kang ana amung nentremke rasa jroning pangrasa. Mula yen sira ngandhakake ing kene Bratasena lan Werkudara, aku nduweni pawangsulan. Ing kene ora ana Werkudara lan Bratasena. Sing ana Begawan Bima Suci sing rina wengi muhung manembah mring ngarsaning Gusti tan mikir wujute kaendahan, tan mikir wujute kahananing jagat raya sing diupadi amung neng ninge pikir lan ati tumuju marang ngarsaning Gusti. Wong ngono to? Waladalah. Dadi sira kanthi peparat Bima Suci kuwi wis ora mikir perkara kadonyan, ning sing sira upadi kuwi amung panembahira mring ngarsaning Gusti. Kaya mangkono iya. Mula Anoman ing kene aku bakal takon marang sira barengi olehku mapan ana ing pendopo arga kaelasa. Sira teka tanpa sranta ana wigati apa mula kundha kang trewaca. Bayangan bayem bayayet hanggung rembuyung rawe-rawene nirawan Korotaru turi karandang gondang
katon dong dendeng sesandi dung-dungan gude dung-dungan gude bengok-bengok mangok-mangok Ajana tembung sangga runggi ewuh pakewuh mila kundhuwa saktenane tekamu ana wigati apa begawanan oman. Ya Panembahan. Ing dina kalungguhan iki anggonku prapteng ana ing pertapan kene kejaba mertuwi marang kawilujengan jengandika Begawan Bima Suci. Aku iki kepengin tetepungan sing saya caket marang jengandika. Sawise caket turta rumaket ing kene kanggo dalan anggonku kepengin takon marang jengandika. Awit aku iki duweni pangunek-unek. Dene pangunek-unek kang tak rasakake kuwi wis mataun-taun urung ana sing bisa ngudari reruweting ati. Apa kang dadi pangunek-unek turta apa kang dadi urwet rentenging atimu? Panembahan. Sewu-sewu kaluputan yen to aku dianggep singlar saka kautaman sambung rapete anggonku teka ning kene. Aku ora butuh apa-apa kejaba aku mung kepengin takon. Pitakonku iki pirang-pirang mengko mbok iya ana lodanging penggalih jengandika Sang Wikudibya bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku. Dene pitakonku sepisan aku iki mung kepengin ngerti umurku ki isih dawa apa wis cendhak. Ingkang angka sepisan kuwi. Ingkang angka loro sakwise besok aku pinundhut ana ngarsaning Gusti Kang Karya Jagat. Aku iki bisa munggah kasuwargan apa ora? Mula sadurunge iki mengko akeh pitakon loro kuwi mbok iya jengandika wangsuli Panembahan pitakonku iki. Kuntap utamaning katong den nyokertating budaya kung enak ing tiasing dasi kang samya pralebda ing kayon Nalendra mbek Martatama Bawise Tri Palagonati Parang gelung prajanira mangkono ta sira Prabu Wangsulana sepisan maneh pitakonmu Anoman. Piye? Wangsulana sepisan maneh. Dadak diwangsuli. Yo, tak wangsulane. Tekaku kene kuwi aku kepengin takon, umurku ki isih dawa apa wis cendhak? Ingkang angka loro
Drone aku besok wis pinundhut ana ngarsaning Gusti murup mring kasedan jati tumekaning pati aku iso munggah kasuwargan apa ora. Loro kuwi wangsulana Panembahan. Wah, Hanuman. Ing kene aku ora kepengin ana sawijining makhluk kang teka ya mung kepengin jajaki marang ilmu lan kawruhku. Ing kene aku ora seneng gegojekan. Turta ing kene aku ora kepengin ana wong lelamisan, clumetan sing tanpa guna. Loh, kosek. Kok jengandika Begawan Bima Suci ngendikake yen to aku ki clumetan iki dasare apa? Anggonmu pitakon kuwi kaya-kaya dudu pitakone kang gedhe panembahe mring ngarsaning Gusti. Malah sira kuwi sawijining pandhita sing mapane dipundi lan ditata. Pandhita saka jarwa dasake mapane dipundi lan ditata, sing dipundi ilmu kawruh kang ditata tingkah lakune. Keneng apa Hanuman sik takon perkara kuwi? Loh, anane aku takon iki merga ora ngerti. Anane aku takon iki merga ora ngerti. Anoman takon perkara umur marang aku ki dasare jengandika kuwi sawijining pendhita kang misuwur akeh para cantrik akeh para santri akeh para murid sing padha ngangsu kawruh mring ilmu mring jengandika mula aku uga kepengin ngerteni yen perlu aku dadi murid turta aku dadi cantrikmu Panembahan. Aku ora bisa mangsuli apa sing dadi pitakonmu. Sebabe aku ning kene kuwi dudu sawijining utusane Gusti sing tukang jabut nyawa. Dadi yen perkara pati uripe menungsa kuwi aku ora ngerti. Tur maneh kowe duweni pitakon sing kaya mangkono kuwi mau kaya bocah cilik sing urung ngerti ilmu lan kawruh. Pati uripmu kuwi gumantung ana ngarsaning Dat kang maha welas asih, dudu garapane Bima Suci, dudu garapane manungsa. Loh, ning sak ora-orane jengen ndika Panembahan kuwi lak menungsa sing kinacek pepadane manungsa. Mestine ngerti babakan kuwi. Kowe takon ngono ki dasarmu apa? Apa kowe wis bosen urip? Ya, tak akoni pancen aku wis waleh. Aku urip ning alam donya kuwi wis waleh. Wiwit jaman Ramayana hingga jaman Mahabharata. Aku isih pinaringan urip, aku isih pinaringan sugeng dening Gusti kang ngakarya jagat. Anane aku kandha, aku wis waleh, bosen urip ing jagat raya iki mergo aku ngerti. Jebul ning donya kuwi sing diarani menungsa. Anane mung angah-angah, serakah, dakah. Tembung ikhlas kuwi jebul ora ana. Saban-saban manungsa kuwi mau duwe kekarepan ing kono manungsa mesti tumindak utama mula manungsa sing tanpa pamrih iki ora ana. Ha ning kene kuwi aku wis rumangsa bosen. Tak teliti, tak jlimeti, tak slidiki. Manungsa ning jagat raya sing tanpa pamrih iki ora ana. Tembung ikhlas kuwi mau mung samudana, tembung ikhlas kuwi mau mung gambaran, isine mung kepengin nglimiske lambe mblendhukke wetenge dhewe. Kuwi titah ing Artapada. Aja meneh kok ning donya, aja meneh kok urip ing Artapada. Wong ibadah, wong semedi, wong sembayang ngono wae sik duwe pamrih. Tuladane aku gelem ngibadah, muga-muga ngilmu ibadahku tinapa dening Gusti, besok munggah swarga. Imbalane isih duwe. Mula ikhlas ki jebul ora ana, Panembahan. Tinimbang aku iki mengko saya gedhe dosa lan kesiksa rasaku luwih becik enggal aku bisa enggal tumekaning pati iki kepriye? Anoman. Kowe kandha sing kaya mangkono kuwi mau pancen dasarmu mung kebak ing kanepson. Lho, aku ora duwe nafsu kok.
Tegese aku wis ngungkurke donya. Aku ki nyawang duit ya wis insyaallah. Aku arep mbangun keluarga ingkang sakinah. Kaya ngono, Mergo arep dikaya ngopo? Gedhening dosa ora kaya manungsa sing ngumbar nafsu. Kowe kandha yen kowe ora duwe nafsu kuwi mau dasarku. Dasarku ya wis milik enggal tumekaning pati. Munggah kasuwargan. Anoman ing kene tak jukuk lelakone manungsa urip ing jagat raya. Manungsa urip ana ing Arcapada kuwi sadurunge urip ing jagat raya. Kuwi mapane ana ing alam antara. Alam antara kuwi ora ana liya kejaba mung ketemune bapa lan biyung. Sawise ibu lan bapa dipanggihake, ditemokake, kumpuling ibu lan bapa nuwuhake wiji suci sing dikandhut dening ibu ana ing guwa garba suwene 9 wulan 10 dina. Jroning jabang bayi mapan ana ing alam kandunganing ibu. 3 sasi suwene diparingi sandangan dening Gusti. Dene sandangan kuwi mau wujude ireng, abang, kuning lan putih. Ingkang ireng kuwi mau sinebut alwamah, kang abang kuwi mau sinebut amarah. Ingkang putih kuwi mau sinebut munmoinah, dene ingkang kuning kuwi mau sinebut supiyah. Kuwi klebu napsune manungsa, sandangane manungsa nalika jabang bayi mapan ana guwa garbaning ibu, wis pinaringan sandangan werna 4. Apa kuwi mau? Aluamah, amarah, supiyah, mutmainah. Iya. Kuwi kena diarani nafsu, kena. Umpamane aluamah ireng rupane. Sandangane manungsa sing diarani aluamah kuwi mau mapane ana ing weteng, laire saka tutuk. Duweni sifat ngelak, luwe lan ngantuk. Kuwi sandangane manungsa rupa ireng diarani alwamah. Ingkang angka 2 abang rupane diarani amarah. Manggone ana peru liwate saka kuping sipate iri, drengki, srei, jahil, mutakil. Melian marang kahanan kuwi diarani sifat amarah. Abang rupane. Dene ingkang kuning diarani supiyah. Manggone ana limpa liwate saka mata, sipate birai, gampang nyenengi. Kuwi diarani supiyah. Dene putih rupane kuwi diarani mutmainah. Manggone ana balung liwate saka irung, duweni rasa tentrem lan rasa kang hayem. Mula ingkang kaya mangkono sandangane manungsa sing mapan ana pribadine titah kuwi mau ora bisa ilang. Rasa iri, rasa milik, rasa pegel kuwi tetep sinandang dene manungsa, sauger manungsa kuwi mau isih duweni raga. Lah gene kok ya ana sing ndhawuhke yen to manungsa ora pareng duweni rasa iri drengki. Ora kok jeneng ora pareng ki ora. Nanging sandangane manungsa sing tumuju marang angkara murka kuwi mau singkirana, peperen, ndakna, kendhalekna kanthi nggunakake weninging ati. Merga manungsa ing jagat raya kuwi dikendhalekake ana 2 nahkoda sing ngendhalekake manungsa. Nahkoda 2 kuwi mau wujude pikiran, turta lan weninging ati. Yen pikirane manungsa kuwi mau kadhong kala isih kalimbitan ning kamurkan, kalimbitan ning kanepson, nanging yen weninging rasa, weninging ati kuwi mau manungsa mesti marsudi mring ngarsaning Gusti. Nanging ngertena Hanuman, ati kuwi isih kalah karo pikir. Mengko yen pikire isih gemrambyang, pikire isih ngombrawara, atine meneng. Nanging yen wis iso nentremke pikir, mengko atine lagi bisa dikendhalekake menyang endi parane.
Mula wong manembah kuwi mau ora nggunakake pikir nanging nggunakake resik ing nala, resik ing ati. Yen kowe tetep nggunakake pamikiramu kanggo ngrembakake marang tingkah lakumu neng kono kebak wujude kanepson. Mula neng kene kendhalek ana rasa turta pikirmu sing tansah ngangah-angah. Kadang kala menungso yen gedhekake rasa prihatin iso ngendhalekake pikir dene rasa prihatin kuwi mau dalane werna-werna. Ana sing nggunakake wujude poso, ana sing ngendhalekake wujude pirang-pirang pasemeden. Dene semedi lan nindakake poso kuwi mau isuwa ngendhalekake rasa sing tansah ngrogoti marang manungsa. Merga sapa manungsa sing kakehan dahar saka sarine bumi geni banyu angin ing kono napsune isih kumrembyah. Oh iya. Dadi wong ki lek kakehan mangan ngono ki kala mangsa napsune ya gedhe ya. Kaya mangkono iya. Nyatane akeh sing padha ndhawuhke yen to prihatin ki kong poso ngono kae supaya yen wis ora dahar, wetenge ora nampa dedaran napsune nglokro sing bisa ngendhalekake mang rasa suci jroning ati. Ya. Mula ning kene kowe aja kandha perkara pati lan urip. Mergo aku dudu sawijine manungsa sing iso ngendhalekake pati lan uripmu, nanging tatanen rasamu kendhalekno sandangan sing mapan ana ing jiwa ragamu wujude abang ireng kuning lan putih. Sinebut alwamah supiyah mutmainah lan amarah kendhalekno iri drengki srei jail mutakil kuwi ora iso lepas saka menungsa. Isane mung dipeper, isane mung dikendhalekake. Walah salah. Iya ya, pancen bener. Wong ki lek gedheke rasa iri tenan. Eneng tanggane tuku ceret, mencret. Ana tanggane tuku kulkas, atine tansah was-was. Ana tanggane tuku montor, atine tansah kotor, merga milik kaya sing didarbeki. Kuwi yen ngendhalekake piye? Kudune ya diningke. Uripe menungsa ki ora padha. Kendhalekno rasa sing kaya mangkono. Ya, tak sinaonane. Tak belajarane yen kaya mangkono. Lah terus besok ki yen aku wis tumekaning pati kira-kira iso munggah swarga apa ora? Panembahan. Swarga ki apa? Lho, kok sik takon? Swarga ki ya papan sing endah, papan sing kebak kanikmatan. Papan dununge manungsa yen wis tumekaning pati besok yen amal ibadahe kuwi gedhe, bakal munggah swarga. Ing mongko ana sing ndhawuhke jarene swarga ki mung kanggo para menungsa. Kewan kaya aku ngene iki ora iso munggah swarga. Apa tenan Panembahan? Ngertenono Anoman. Ing kene aku ora ngrembug perkara swarga lan neraka. Nanging wong ibadah kuwi mau ora ana liya kejaba mung mantering ati mring ngarsaning Gusti. Perkara swarga neraka ki dudu garapane manungsa. Manungsa ora bisa nyandra manungsa besok munggah swarga apa kecemplung neraka kejaba Gusti sing paring wujude kawelasan ora ana. Dadi yen ana menungsa sing tansah ngangah-angah kepengin swarga, kuwi malah menungsa sing keblinger. Manembah mring ngarsaning Gusti aja mikir apa-apa ning anggonmu manembah kiblatmu merga saka minangkane apa sing dadi pamintane Gusti ninggalake apa sing dadi larangane. Ngono ya. Dadi wong ibadah bareng iki kala mangsa ndak oleh ngarep-ngarep kasuwargan. Entuka ngarep-ngarep kasuwargan nanging utamakno anggonmu bekti mring ngarsaning Gusti. Yo. Tak estokke Panembahan. Kowe ngandhakake kasuwargan iki contone swarga sing kepenak ki piye? Lho, besok ki ning swarga ki kebak kanikmatan kok piye to? Ning swarga ki kebak kanikmatan. Ngene iki umpamane aku luwe. Aku pengen mam umpamane. Ora susah dadak sukuku ki jumangkah, tanganku gumrayah, lambeku ngucap.
Sing tak batin kuwi darane wis ning mapan ning ngarepku. Panganane wis mapan ning ngarepku. Umpamane aku milik sate ayam umpamane. Ora susah dadak aku ngucap, jukukno sate ayam. Wis tak pikir tak batin ngono wae wis mapan ning ngarepku. Kuwi perkara daharan. Umpamane aku kepengin ngombe. Aku kepengin ngombe kopi pahit umpamane. Ora susah dadak aku ki ngucap, aku nyuwun kopi. Lah ning kono ki besok wis mak jelek wis eneng kopi ning ngarepku. Umpamane aku kepengin ngombe susu. Ora susah dadak piye-piye. Besok ning swarga ki eneng lepen utawa kali sing mili susu ki eneng. Dadi aku kari nyemplung terus nyeruput ngono ki ana. Lah sing tak utamake iki, besok ki menungso sing munggah swarga kuwi dikancani medodari cacahe 72. Prawane cacah 40. Dadi menungso wong lanang besok ki lek ning swarga. Lho. Kuwi tugase awor karo bojone sing cacahe 110. Wong wadon. Dadi mbandina mek karo wong wedok ning kono ning besok kuwi. Ngono. Terus kekuatane wong lanang. Lanange lanang wong lanang. Kuwi iso ngadeg 70 tahun. Dadi ngunokne wong lanang iki panggang ngadege 70 tahun. Ngono. Ngono. Tak golek iki ya kuwi. Wah. Tur ning swarga besok ki wanita ki prawan terus. Umpamane bar tak kumpuli umpamane lho iki ora kok tembung purno. Wis rampung ngono terus mengko sak jam ngono wis balik prawan neh. Kuwi ning swarga mareme kaya ngono kuwi lho. Lek ning kene jajale. Ayu ki lek mergo sik prawan. Mulai duwe anak loro telu ngono wis bubrah sembarangane. Kuwi lek ning kene, ngono. Ning kasuwargan ki ora ngono. Aja guyon. Aku ora guyon wong ki ya dawuhe para kiai, para pinter, ada dasar kitab suci kok piye to? Ya. Ning yen kowe mikir sing kaya mangkono jebul oleh mung ibadah kuwi merga saka milikmu ndarbeni wanita, ora merga saka sing gawe urip. Saiki tak balekke umpama sing gawe urip ki ora nganakake swarga neraka, apa kowe pancen bakal tetep manembah marang Kang Kawasa? Umpamane sing duwe jagat sing kagungan urip kuwi ora menehi wujude midodari, apa kelakon kowe manembah mring ngarsaning Gusti? Lah kok takoni ngono aku ora ngerti. Kowe ngandhakake yen wong lanang besok ning kasuwargan ki nampa midodari. Lah yen wong wedok piye? Lah wong wedok sok ya siapi pangeran sing cacahe 72. Dadi ora mung wong lanang wae, wong wadon ki ya ngono. Rungokno. Ibu-ibu sing padha seneng manembah mring ngarsane Gusti. Yen panembahe ditampa dening Kang Kawasa, besok ki ning swarga wong wedok ki ya disiapi wong lanang 72. Sing siap mbantu keperluane ibu-ibu. Ngono. Lanang ya ganteng-ganteng, gedhe dhuwur. Wah, wis pokoke marake wong wedok ya warem, ngono lho. Mergo gedhi-gedhi, ngono. Gedhe dhuwur. Sing siap ngladeni para wanita. Mula ning kene aku kepengin takon. Bima Suci, apa bener aku besok ora bisa munggah kasuwargan ya iki? Senopal Gunawra Sekaring Toya rikala ngebyara samudra alun gulung magulung-gulungan lumembak penyuku mambang tuhu Wisnu Bathara arsang ngebyara samudra. Wah, Anoman. Yen kon mangsuli pitakonmu aku mundhak saya bodho. Merga ajaran ngilmu sing tak tampa ora kaya sing tok rasake.
Contone piye kok ora kaya sing tak rasake? Wong urip sakwise urip ing jagat raya, kuwi sing kudu dipercaya. Sakwise urip ning donya besok ki mesti ana urip sing luwih langgeng. Dene uripe besok ning kono ki aja dipadhake urip ning donya. Mula manungsa kuwi lelaku, lakune manungsa ora ana liya kejaba amung manut rasa suci kang tumuju marang ngarsaning Gusti. Dadi urip ning donya ki ora padha karo urip sing arepe teka sakwise tumekaning pati. Contone nalika kowe urip ana guwa garbaning ibumu, kowe kelingan yen kowe mesti dhisik urip ana guwa garbaning ibu. Nanging kowe lali jroning guwa garba kuwi mau kepriye rasane? Kowe lali. Urip ning donya ya ngono. Besok yen wis ning kono kudu lali karo donya. Merga ning kono uripe luwih langgeng. Langgenge urip ning kono kuwi mau ora padha karo uripe ning jagat raya. Dene yen kowe rumangsa sik urip kaya urip ning donya, yen ngono kowe bisa dadi karman, kowe bisa dadi bangsa jim sing isine ora trima yen ora ngrasakake urip sing kaya urip ning jagat raya. Yo. Dadi aku ora oleh ngarep-ngarep apa-apa, kejaba manembah mring ngarsaning Gusti. Yo. Tekuna manembah mring ngarsaning Gusti. Dasarmu merga saka rumangsa diuripke dene sing gawe urip. Dene carane manembah beda-beda. Ora padha nanging sedya lan gegayuhane iki tunggal. Ana sing nggunakake sedakep sluku juga, ana sing nggunakake gerakan utawa obahing raga kanggo manembah mring ngarsaning Gusti. Yo Parman, yen kaya mangkono sisa tak tampa, apa sing dadi pemanggih turta panemune Sang Wikudibya Begawan Bima Suci? Mula ning kene aku kudu ndewasake jiwa ragaku, ora entuk ngarep-ngarep pati lan urip. Pati urip kuwi gumantung Gusti. Yen kowe diwenehi umur dawa, rasa syukurmu gedhekno. Umurmu gunakno kanggo kautaman. Merga pinaringan urip sing luwih dawa kuwi mau uga gedhe pacoban, uga gedhe panggodane. Lah terus aku saiki monggo Hanoman kepriye? Ngene, Parban. Aku mung rumangsa duwe rasa sujana. Sira Sang Wikudibya Sang Begawan Bima Suci kok duwe ilmu kawruh sing kaya mangkono. Sejatine jenengan ndika ki sapa? Yen kowe pengin weruh marang aku, aja nggunakake padange mripatmu nanging gunakno weninge atimu. Sawangen sejatine aku iki sapa? Anoman kowe salah. Rikala semono Sang Begawan Anoman sigra ngeningke cipta aningali Sang Bima Suci. Kaget rewesnya Sang Begawan Anoman ngulat Sang Bima Suci. Sak nginggiling mustaka ana Sang Dewa Ruci ingkang mayungi. Waduh, Paraman. Aduh, turun. Oh. Paraman. Aduh, Paraman. Kula mboten ngertos yen ta wonten sak nginggil jengandika Sang Hyang Ruci Dewa. Inggih Sang Dewa Ruci ngayomi dhateng jengandika Parman. Kula nyuwun kuing samudra pangaksami. Anoman. Yen kowe wis ngerti nggunakake weninging cipta satenane, aku iki sapa? Mula
Sira wis ngerti yen sejatine aku iki kaungkulan dening Sang Ruci Dewa. Mula baliya boten kula mboten badhe wangsul prasasat kula badhe suwita wonten ngarsa jengandika Panembahan. Kula kepengin ngangsu kawruh ngudi ilmu resik diri. Mugi saged tinebihna saking dosa lan kaluputan. Kula nyuwun Panembahan keparenga jengandika nampi dhateng pasuwitan kula Panembahan. Wah, iya. Yen kaya mangkono kowe tak tampa minangka dadi kadang turta bareng sinau. Neng kene ora ana sing duweni rasa pinter, ana kene ora ana sing duweni rasa luwih. Kabeh mau sinau marang kautaman. Ayo bareng kalian aku. Monggo ngesokaken dawuh Panembahan. Wis luwih dhisik ana ing pepungkuran sajake bakal ana tamu Anoman. Inggih ngesokaken dawuh Panembahan. Kimbal monyor-monyor. Bratasena nggih aja kaget. Pun bapa kang teka. Begawan Durnalungga kang prayoga. Ayo Adi Juni, ayo Kakang, tak derekke Kakang. Begawan Durna lan Patih Sengkuni padha winantu ing Karharjan tekamu. Lho. Kentos malah gimbal monyor-monyor cukret. Iya ya. Bratasena rahayu lakuku kalih sing sambe kala. Inggih Raden Bratasena. Mboten wonten alangan sunggal menapa anggen kula prapten wonten ing Arga Kailasa. Inggene ora ana Bratasena, ora ana Werkudara sing ana Begawan Bima Suci. Loh, kok malih ngono kowe? Kok lali karo jenengmu ki piye wong nyatane iki Bratasena? Ya Werkudara. Kok ora gelem disebut? Welah. Sajake Raden Bratasena ki wae ngetane iki. Mendem ngilmu ketoke. Wong ngene iki lho, lek mendem ngilmu. Wong mewuru, wong mendem ki ora mung ngomben. Ora mung ngabutuhan ning ngilmu ki lek kenemenen, ragane ra kuat nampa. Kuwi ya iso gendeng lho, tenang. Contone kaya panjenengane Raden Bratasena. Dingandika kok diaturi Raden Bratasena mboten purun, papan-pane beda. Yen Bratasena kuwi satriya ning praja, ning yen Bima Suci ki pendhita sing wis ora mikir perkara wujuding kahanan sing melok nanging sing diupadi kuwi panembahe mring ngarsaning Gusti. Oh iki mboten napa-napa. Kuwi lho Kakang. Didikamu kaya ngono ki lho Kakang. Iya ya, yen kaya mangkono aku kudu kandha Begawan Bima Suci. Ya, mergo aku dina iki ngrasuk kabrahmanan, ngrasuk kapanditan. Iya ya, ora apa-apa. Panembahan ngertenono yen teko aku kene iki kejaba mertuwi marang kawilujengan Jengandika. Blakasuta aku iki diutus dening Angger anak Prabu Suyudana sing wigati ning rembug. Panjenengane kuwi rumangsa resah
lan gelisah jroning ati merga saka olehmu madheg pandhita ning Arga Kailasa kene sing ditutuh kuwi aku merga rikala semana sliramu Bratasena kepengin ngilmu sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti tak cemplungke kawah tak cemplungke ana samudra Minangkalbu ing pangangkah kowe bisa mati ning nyatane kowe bisa urip nganti dina iki kawruh lan ngilmumu ngluwihi marang para titah sing wis ana. Nanging ana kleru lan luputmu. Kliru lan luputku mapane ana ngendi? Mapanmu ning Arga Kailasa. Arga Kailasa kene iki klebu laladan wilayah negara Ngastina. Mula panjenengane sing ndarbeni negara Ngastina angger anak Prabu Suyudana ora kersa yen to ana pendhita sing mapan ana ning kene. Pareban Durna. Negara kuwi saya akeh pendhitane, saya akeh kiyaine, saya akeh brahmanane, mesti dadi negara kang tentrem. Waton le ngecakke kuwi penak turta kepenak. Beda meneh yen to sesamining sesepuh brahmana wiku dibya kiai padha cungkrah kuwi wis beda meneh. Mula ning kene yen aku dianggep luput mapan ana ning kene monggo. Saiki kersane Durna kepriye? Saiki bubar olehmu mapan ana ning kene. Rombonganmu bubarno. Ngono? Aja kok teruske. Dadi kon mulih ning panggonane dhewe-dhewe sira bali ana ning negara Ngamarta. Ora susah diperintah, besok aku mulih dhewe. Iki durung titi wancine. Terus pirang dina meneh olehmu nyemayani, ora bisa nggunakake hitungane dina mbuh wancine yen wis entuk sasmita, aku mesti bali dhewe. Lole. Piye sing ngene? Kakang panguwasa negara Ngastina, angger anak Prabu Suyudana lan aku. Ngono. Dadi yen Kakang Begawan Durna ora golek cara, iki mengko para Kurawa sing tumindak. Bratasena Bima Suci ngertenono ya, Nger. Kowe kudu bubar. Yen ora bubar iki mengko dadine bebayani, Bratasena. Rada muntapler kinetap. Duka yayasine pijojo bang mawi ngowengis. Kumecut padon ing lati netra kotak ngundarandir. Wah, Durna. Yen gue pengen bubarke aku monggo. Nanging aku percaya yen Durna kuwi duwe kawaskitan ora mung padhanging paningal, ora mung padhanging mripat nanging weninging ati. Saiki gunakno rasa sucimu sawangen sak tenane aku iki sapa kawan Durna. Rikala semana Begawan Durna ngginakake weninging cipta aningali risang Bima Suci rumangsa kaget riwusnya Begawan Durna aningali terta nyumurupi ana cahya kang blerengi risang Dewa Ruci mapan ana sak nginggiling mustakane Sang Bratasena ngeblak risang Begawan Durna dadi rubungan. Pukulan Dewa Ruci mati. Aduh mati. Pambat piye kok sajae bocah-bocah kro ayo iki dirubung ayo yo melek yo melek gunjang
ganjing langit kelap-kelap katon lergening jangeng alis risang maweh gandrung Anoman panggodha lan pangrencana tetep ana nanging aku kudu nursa aku kudu kuat nyembadani sekabehane inggih Pan jumbo kalian menapa ingkang dados satur kula tetepipun kula inggih badhe ngayom wonten ing ngarsa jengandika minangka dados putra siswa jengandika Panembahan ya gedhening panarima tanpa upamayuh bareng sinau mring kautaman kae para putra Pandhawa uga akeh sing padha mapan ana ing kene nyinau perkara dewasa ora dewasa ning umur nanging dewasa ning jiwa nggih ngestokaken dawuh kaya wis ora ana bab sing kudu tak kandhakake mula sawetara lerena kahanane para Kurawa sing padha mapan ana ing kene kae isuwa tentrem rasane aja nganti ana bebaya samarga-marga tak pasrahke marang sira Panembahan Anoman inggih ngestokaken dawuh aja nganti lali ana sumurumbul Jalatundha aja nganti ana bebaya samarga-marga